Jabang Kemit. Sawangan le. Sawang sih le. Resapi le. Resapi le. Ah. Jabang Kemit, Jabang Kemit. Mam cengkol, mam cengkol. Ngerti to, Le? Nek rene syaraté apa? Ya ngerti to, Mbah. Wong cah kene, Mbah. Ya. Setiap wong sarene iki ya enggak perlu diomongi, Le. Mesti wis nggawa syarat-syaraté. Paham, Mbah. Tenang wae. Ngopi sik, Le. Wong urip iki butuh ngopi. Wis ngopi urung? Wis mau, Mbah. Oh, ya wis. Nek urung ya jadi nomah kopi larang le. Ini le, enak perlu apa gue ini? Aku nyari tolong mbak, masalah cewek mbak. Masalah cewek? Cetok ke rupamu le. Mbak, aku pengen duit cewek ayu mbak. Pengen duit cewek ayu? Gampang le, le. Selama kentungnya mbah itu ngebul segalanya bisa diatur le. Gampang. Emang syaratnya apa ya mbah? Syaratnya gampang le. Enak fotonya ora? Enak? Bijal, dudone, fotonya dudone. Iki mbah. Waduh, kuwi le. Duh, abot, nah iki le abot. Iki le. Wah, seleramu jan. Seleramu jos le. Wah, cocok kok le. Delok to le HP-ne. Oh. Cocok serasi ambek kowe le. Tapi yo abot nek iki le. Iki syaratnya kudu waduh. Sik le. Nek iki waduh. Coba enek enek liane ra sembusir selain cewek iki lho. Enek, Mbah. Enek. Di durne, Mbah. Enek, Mbah, iki, Mbah. Wis, tak geser kamerane lho. Walah iki lho. Weh. Iki si SMP lho. Wah, kowe iki kena pasal kowe. Engko iki si SMP lho, Le. Wah. Sembuk sirok sing sik. Coba didungani sik, Le. Bung Jabang Ngamit, Jabang Bajul, Bajul Le. Iki si SMP Le, melas Le. Sing liyane. Liyane enak enggak? Enak. Enak, Mbak. Ayo, golek neh. Ndi sing difotone coba. Iki, Mbak. Lha, lah kok bokongnya le, raine ndi? Wah, iki ketoke super iki le. Iki mbok share juga iki le. Sesek mbah tak ndelok le. Ndi? Weh. Lah iki mukane ndi iki le? Mosok bokong iki sembuh dohne. Wah, iki kayane coba doi raine le. Mosok ngene ae mbok dohne. Raine dohne. Nah. Gile. Iki mbae. Weh, iki super gile. Loh, tapi iki ape calon bojone uang lho, Le. Mosok ape didukunke ben gelem mbek kowe. Eh. Kowe tenan gelem mbek iki, Le. Iya. Wes syaratnya iki berat iki syaratnya, Le. Kowe mbok sanggup mbok ora iki, Le. Sik ngopi sik, Le. Mangan roti sik, Le. Nah. Mangan roti sik. Ngene mbah iki pokoke apa wae ditokne, Le. Pangan sik. Apa syaratnya, Mbah? Aku kan karo cewek kuwi, Mbah. Iki syaratnya, Le, ya. Nek emang kuwi sanggup,
iki rada abot sih, Le. Yang pertama ya syaratnya, Le. Ya. Kuwi harus jipuk dalemane lanang sing jenenge Ajit. Sanggup ora? Dalemane Ajit sing wis elek iki bolong-bolong kan harus mbok jipuk. Nah, engko mbok om nganggo banyu selama seminggu diperes. Nah, peresane kuwi mbok ombe. Iku syarat pertamane, Le. Piye? Sanggup enggak? Hah? Ngontrak mantuk wae sanggup ora? Hah? Nah, mangan roti sik. Nah, HP nih simpen. Buka. Roti sik. Nah. Mau ya? Lagi kok Norwegia iki. Ya. Terus syarat sing kelorone apa, Mbak? Syarat sing kelorone yo. Kue selama satu bulan mondok no sarkem no yugo ono sanggup ora oke ya lah syaratnya mudah mbah ya iya le tapi enak, apa si anak si cina mbah si anak si cina cewek iya mbah sing ape mbok pikat iya mbah alah kecil di fotone done mbah di Dile, done mbah. Iki mbah. Bayi yo. Iki. Iya mbah. Walah iki. Iki anak mantan kades le. Iki wis duwe kayane le. Golek liyane wae liyane. Liyane, golekne, keliyane, ndi? Iya mbah ya, nek mbah. Yo, ndi ndi ndi. Dile, cepet le. Penasaran mbah le. Iki mbah. Endi? Wah, kuwi. Wah, iki cah 16 le. Iki apa dicetek biru di komeng iki le. Wah, saingan gue nek apa nyedek iki le. Wis sanggup saingan? Sanggup ra le? Sanggup, mbah. Ah, mantep. Kowe emang lanang tenan le, le. Gak sia-sia aku. Iki yo masuk iki le. Iki syaratnya yo padha wae abot iki le. Syaratnya ya tapi aja iki lali boleh liane ya liane liane isi enak ya isi oke mbah iya yes, nah, setelah nah, lah gampang li tak beres aneh kabeh pokoknya li selama gelugum iki isi enak ini li aman ayo ndi li iki mbah ndi walah iki iki bojone uang le ngawur kowe iso di penjara kowe. Liane liane. Iki bojone uang iki. Liane. Sene oke, Mbah. Ya wis ndi, koleksi mutre akeh le takoni kowe. Lanang ganteng emang. Mbah pokoke. Ayo ndi le? Sundi. Pokoke penting aja bojone uang le ngawur bojone uang. Ora, Mbah. Iki, Mbah, enekne, Mbah. Walah loro langsung. Iya, Mbah. Loro langsung ini iki. Yo yo iso le, gampang. Iki tapi iki adik kakak lho le. Iki syaratnya lebih berat iki nek kowe pengen untuk cewek iki. Sanggup? Sanggup, Mbah. Oke. Iki syaratnya nek sing Rima iki. Iki Rima ambek Bu Kristiana iki. Iki nek kowe pengen apa pacaran ambek Rima, syaratnya sing pertama kowe jam 12 bengi kowe mlaku kok kene tekan SMP ora katokan. Iku salah sing pertama. Nah, nek sing Destriana Puput iki, nek kowe pengin untuk cewek iki, syaratnya gampang ya iki. Kowe topo nang kali nang rawone iki. Nang rawa Blue S. Semengi wae. Insyaallah. Kenek le, kenek, wis to. Nek. Nah, le. Wah, koleksi mujan. Bening-bening lele jos gandos atas-atas nah terus saiki sapa? Seng kira-kira apa mbok dukun kaya ini seng di sapa? Apa? Riana mbah Riana? Iya mbah wah oh, gak bisa jo Riana le bapaknya kerang tapi jane ya api bapaknya tapi kerang Riana Riana sapa? Wida mbah Wida? Oke bisa diatur buka foto nih
tak dungan ini le. Buka foto ini le. Buka foto ini le. Buka le. Ayo nek wis gore ne, wis ketemu urung. Endi? Wis, Mbah. Iki, Mbah. Oke. Oke le. Obos, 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 obos. Obos, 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 obos. Cok. Obat nyamuk le. Obos, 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 obos. Jabang Kamit, Jabang Mandro, Jabang Demit. Slirane Lisin, slirane Wida. Ketemu nem perempatan Rolas ngarep Om Ajit. Bablas sang ini. Bang Kemit, sawangan le, sawang sih le, resapi le, resapi le, ah, Bang Kemit, siapa Bang Kemit? Oh, Mambu cengkol, mambu cengkol, cengkol, cengkol. Pokoknya besok langsung tergila-gila cewek gue mbak gue. Mbak emang hobinya makan jengkol, harap maklum. Oh, HP-mu. Lah di gula kopi nih. Renan gua gula kopi ini. Kopi ini di. Iki mbak. Gawanmu. Mbak. Lah kok sasetan. Belikin mbak. Masa gua kopi mbak masako. Sasa sih sana. Ini pada modal. Ini mbah, mbah. Daripada rangan. Cepet-cepet mbah. Nah, wafer. Makan. Syaratnya lah, nek bareng dukun yang kini makan wafer. Ya, saya ini kue balik. Adus. Jelali ke bengi. Keliling jembatan. Ya. Oke. Ya, mbah. Ya. Ya, sudah balik. Tak antem. Galang, yang bunyi. Balik. Yo mbah. Semoga cewek luluh ambek Bapak Lisi. Amin. Laris manis, laris manis. Mbak, kopi ini kurang, Mbak. Tambahin, Mbak. Aduh.